Yuk Sri Uneng ngatur lumantar jelas nada. Pak Tejo monggo. Ayo Pak Tejo. Iki nek kayak gini tuh pertanda Mas. Ya Allah matur sembah nuwun ya Mas ya. Iki ora Mas. Oke baik. Katresnane wirat moyo. Terima kasih banyak. Tekno Mbak Yati. Katresnane wirat moyo. Ala
Purut santayum sinarengan kadang-kadang Pak, campur joget sari ayo, Pak. jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo monggo Pak. Ayo Pak, Pak. Iso iso. Timun sigarane MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Intan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Tuku seblak ning Matiun, rasa penak megah medhun. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Larati sapirke, mancerah mangapirke. Ala ayo dik, ijing miring ala ayo dik, ijing miring kayu jati ditumpuk-tumpuk. MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, ijing miring. Ayo dik, ijing miring. Pilih roti apa salak, bayaran MC saiki mudah. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Lajeng perakake bedute, rasa penak wedan dudute. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Siyu sak botole, bokil turu ketok kondalan. Ayo dik, ijing miring. Ayo dik, ijing miring. Amben kayu go meme gaplek, yati ayu anu nemplek tek. Sikile iki lho. Sekok sekok, sekok sekok.